Ayo yo. Monggo Mas Leceng, Mas Lage. Masih bersama Campur Sari Tas. Sugeng rawuh Mas Lili saking tem masih. Aja sing ana hak ini kandhane Mas Bebek iki asline iki sang ngono jek akeh Mas Lili. Mas apa? Monggo Mas Lili. Monggo. Kandhane. Kandha. Wis lah. Ning apa seliramu lunga. Thank you.
lagu sing ojone sing hakene. Aku mesti tak eling-eling ra nemu-nemu iku. Heeh. Nah, wis. Ra nek sing jadi bablasan ngono lho mlek lagu iki. Wis ya, Mas. Wis iki. Neng opo sliramu? Bablas ki opo ayo. Bablas kangen ning ati. Oh,
nganggo hae ora to. Piye? Oh, rasa noleh. Kandhani kok langsung iki. Oh, sayang aku ora di tanah kok ya. Terima kasih.
rombongan saking Manggarai. Oh, ben dahariin, kok bari ini langsung munggah. Mas Gondrong saking Depok. Mas Gondrong. Sedung rampung Mas Gondrong. Mas Gondrong ditenggel. Penggemar Cokek Mania semoga. Bareng sama. Cokek Mania Mbak Is, ayo monggo. Ewek apa yang mau? Menalikan nih kowe ninggal ke aku Rebes milih rasane ono batinku ingin makan kenyamanan rasane koyo ora to pengen ngombe rasane mandeg nang kulo. Oh,
belah ke telingu singan. Telingu singan. Dari jebule ana hak ini lho. Mas Rosa. Ah, ditokke dhisik. Endi mau? Bareng sampun papanggih. Masuk terus.
Dadi nono HE-ne lho iki. Bar iki apa meneh? Hah? Apa? Trenyo. Trenyo genek HE-ne lho iki trenyo. Bareng sampun pepanggihan. Nakane nulung hatine. Oh.
asli telung lagu wis cukup. Manggarai bergoyang. Pak RT, Pak RW. Pak RW. Pak E. Pak Rolok. Nangis jroning Terima kasih.
lali. Pak Kodes kan ngarep ayo, maksudnya nang silitan terus. Ayo maju. Ayo. Apa Des? Suka nawa, Pak Parmen. Pak Parmen gara-gara kamu budi. Pak RW, gayeng nih Pak RW.
ojo ngucap aku wis merto Terima kasih.
bokae piye tak
Dut gimbal mana? Berni kena apa malih? Sampun? Ayo sampe retok nih.
turu. Hae, ya. Sing sabar, Cak. Piye? Sing sabar ngadepi Bos Nadi. Kula piye? Wis monggo sing sabar ae. Iya. Tak rewangi pati geni mabrie karepen lulo atine aku ora bakal lali mong seliramu. Tak rewangi pati.